Lajine coklek slow-slow. Ayo Mas Tri, goyang mriki monggo kali Pak Maman. Juragane mi Mas Tito. Kurang opo aku iki dadi wong priya. Kurang gedhe. Kurang opo aku iki gone tresno. Ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati tatu ora bisa ditambani. Mbak Aisy, Mbak Ira-Ira, Mbak Wanti, Bu Sriati yang punya Ciledug, Kemangi Bekasi.
jroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku butuh sambat karo sapa matur sembah nuwun aku butuh sambat karo sapa ayo masih sasuwun lan wengi mugi-mugi Gusti Yo Dek Bece. Monggo Pak Bu. Beksan kayuk sinarengan kadang-kadang campur sari moro tresno Sukawati.
Jeneng kuyung alkalin algo sekondang. Dipun garakan langsung matar cerah foto video syuting ugi bogel cakil seragen. Bal-balan kalau kacu timun sigarane ayo bangun rumah tanggane bangun dan bocah ayu aja mampijar nasu yen dituturi supaya sadar ayu tak kudang bocah manis aja mampijar nangis hati bocah basis yen tumindak kok sing kalis aduh aduh sayang kayape lampu-lampu kayape wis ketemu Kamis kamis siji loro telu sawirane ayo matu Mas Botre takut gange bocah manis aja mung pijer nangis kadya bocah sing wasis kabeh sengkala ben kalis takut gange tak sayange anakku sing bagus dhewe takut gange tak sayange besok pinter tengangane tembang kok tangane tekan ndi-ndi kaya ngono nah wedok apa to ini iki aduh sayang intan tadi kula apa saja ninggalan monggo juragane mi Mas Beto takut gange bocah ayu aja mung pijer nesu yen dituturi sibu supaya slamet rahayu kothok-kothok lakunine tekek srapak garing arane gablek Tandhe Sardi arane tekek wong wedok melek bengi arane awan-awan menyang karetan nyileh ondo ning omah mburi rapi prawan prawan koretan milih rondo rasah ngajari Menyang salwa tuku wong lambi terus ana dandang matana duit coba percaya bogel saiki ragat duit Agih matur sembah nuwun Papung udang anakipun sampun katur Mas Bodrek jane yogane marang tresno iki piye aku rong bales kok udah sak Mas meneh Mas lha yo tapi
kapit dikeret macan dadi prawan prasayanyakan dijiwit jerit disenggol mapan aduh piye Sragen bergoyang Moro Tresno Jos Makaryo Sinarengan Aldio Samsun Kodang Alkalip Ugi dipergarakan langsung lumantar Terah foto video syuting dan juga tentunya Bugel Cakil Sragen parani kaya aya jarene wong wis mangkat lunga dianteni kaya aya jarene wong wis teko kono wong yen ora kebenaran anane sajakan tono tuwa wong yen pinuju ling singan anane sajak sujono warna-warna pandangane nadyan durung katamu dhewe tuga-tuga kamu wuse trimo wurung samene bae pokoknya Bugel Maniamburi kompak jane elok tenan kok wis bareng sampun pepanggihan nyatane njur luluh batine nganti wekah pepisahan atine njur kantun kagem panjenenganipun Bunda Tini yang dari kota Sragen spesial Bunda Tini diparani ngoyo-oyo jarene wong wis mangkat lunga ngoyo-oyo jarene wong wis teko kono wong yen ora kebenaran anane sajak katon tuwa wong yen pinuju
samene wae. Senggak angger rokoke dobel nganggo dor. Jan adikku lanang iki. Tenangno pikirmu. Bareng sampun pepanggian nyatane jero luluh batine nganti wekah pepisahan batine jero tambah resnane. Matur sembah nuwun. Monggo Mas Mardi, Mas Wakil, monggo. Titip terus Mas. Boyongmu yo tresno iki tak titipne jaganan nganti salawase tresno iki ra bisa pisah nadyan adoh ning nganti papane. Cair langsung. Bisa ngluluhke atiku rena wengi ra bisa turu yen kelingan solan boyongmu. Podo dilakoni
tresno iki tak titipne jaganan nganti salawase tresno iki ra bisa pisah nadyan ado neng nganti papane Hae meleh. Dua kali hae ya Mbak Eva. Matur Iki sembah nuwun. Mas Herman kangen ati. Bablaske kangen ati, Oke. monggo. Masakan Yo Pak sing Pak. kaya mau. Boten kata lumpen medine Coke Indonesia ngaturaken wilujeng dalu Mbak Purnama Kinanti, Mas Suparno Parno, Mas Turut Raharjo, Mbak Wiwin Widayati, Botok Endi, Mas Warsito Warsito nggih. Sedaya kemawon malam hari ini yang mantul streamingnya bersama dengan cara foto, kami ucapkan selamat malam. Rasa kangen ra bisa mari namung sira kang bisa nambani Kok ora ana senggaan bogal tuwek mau nah Mas. Kak, Wah. partu wis entek. Iki bablaske ireng manis klangenane juragane mie ayam kampungmu Mas Sugito. Dulur kula nang saka Karanganyar Tentram. Nggih. Ayo, malik barang, Cok. Aja sebelang bagus tresno kira bakal ayu Gendong kemana-mana. orang asuhe aku bali bisa sumandi ono Tresno bergoyang spesial kagem juragane mie ayam Mas Monggo, Mas. Sugito kampungmu. ayo man monggo Mas cabutan Mas Kelingan lelakonku zamane nalika jambang mulangan aku duwe kanca putri Nabya ayu lae Matur sedane
Bogel. Sing di tuan rumah ngantuk. Joget karo budrek. Joget karo budrek sik. Mbah Bogel tuwek ndek. Mbah Bogel tuwek elek urip. Oh ya. Monggo Mas Bodrek. Mung calaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane wis aku ra bisa ilang marga kelingan ilang manis Matur sulanun. Ayu lahir lan batine sering dolan nang omahku terlune wong sinau bebarengan tresnaku ra bisa ilang kemutan Mas tambah sithik Mas. Tung rampung. Sak rampung isih. Ya, masuk Mas. Iki Bodrek iki direwangi jiwa raga lho iki. Ya to, Drek. Pokoke muga-muga mak endang sehat, ya to. Amin. Amin. Dongaku sak kanca-kanca Mara Tresna mak endang sehat. Amin. Ya. Mung calaran perpisahan paksa omah-omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang kemutan ilang manis monggo Matur Tresna sulanun, Wargono. Pak Irwan. Mas Bodrek nambah melih. Ayo, Yudhawara. Anggara Sundalu Bu Win, Pak Deman, Pak Mama. Mbak Eli lagunya apa? Yuk, yuk, yuk. Spesial kantor Om Sia Semar Mulyo. Masih. Sapa wong sing Sabar
godhong kates dadi jampi tetes sing tresno kanggo tombo ati tumben-tumbenan biasanya live streaming awak dhewe nonton ya ora lho Mas. Nonton kono kae. Hari ini spesial. Tumben nek angin apa Mas Dendang? Tresno iki ora mendang. Saya suwe malah tambah tresno. Waton kowe rambandengke. Senadyan aku wong ora duwe tak purnamaya Mas Kumis godhong kates dadi jampi tetes sing tresno kanggo tombo ati minul ya Om Jenda, mau kan petang yuto. Lagi kok kan satu secara komplit ya Mas? Kok agak sak yuto. Tresno iki ora mandang. Saya suwe malah tambah tresno. Waton kowe rambandengke senadyan aku wong ora duwe yo Dede Iza Pak Widyo Laras Pak D Eko monggo Mbak Eli monggo lho sapa sing ora kedanan mripate matur suwun Mbak Eli blalak-blalak ngawe-ngawe
lan guyumu. Beserta suami berkah nggih, sehat selalu. Amin. Tak rewangi pati geni pabriye karepe luluh atine. Aku ora bakal mung sliramu priya. Mas Jenda Hoy. Ayo Pak D. Ayo. Sliramu dadi rembulan. Mesti wae. Mesti wae aku sing dadi kembange. Pak kembang melati kang endah ati Ayo Nur. Saumpama sliramu dadi rembulan, mesti wae pun kakak dilintangi ing angkasa wong loro do keguyonan tetembangan andum tali ning katresnan. Ora suwe mesti omi enggal bali nganti mati janjiku ra bakal lali. Aduh wong ayu sigarane rasa jati ora liya omi si jantung hati yo.
saumpama sliramu dadi rembulan mesti wae aku sing dadi lintange ing kosong wong loro do gegunyonan tetambangan andum taline katresnan Sliramu ana ing endi ora suwe mesti omi enggal bali nganti mati janjiku ora bakal lali duh wong ayu sigaran ning rasa jati ora liya seliramu si jantung hati teling singan yo masukin dik dimarani ngoyo-ngoyo arene wong wis mangkat lunga dianteni ngoyo-ngoyo jarine wong wis cengkok baru. Bareng sambut pepanggihan nyatane jur lulung atine nganti makan perpisahan nyatane jan padha Pak Bambang. Asik mangga Pakde. Ongkek yuk, ongkek yuk, ongkek yuk. Masuk Pakde. Mangga Pakde. Opo kabeh lelakonku kowe tega nglarani atiku urip
nggih siap. Bablas manis juragane. Bablas terus pokoknya. Bareng iki mengke segek wonten tembang kangen mendem kangen. Pak De juragan apa? Juragan bakso, juragan ayam, juragan apa? Juragan sayur. Sayur. Pokoknya juragan sak jos-jose. Lilo ati kudu lilo. Lilo kowe digawa wong liya. Senadyan uripmu wis mulya. Mbok yo eling atiku kesiksa. Ayo yo. Mas Warsito Sebangun ngantot ginjal. Sajake nyoto kabeh welingku rena lan wengine jangan digembok aja padha sakala pandane nyampe sida mati sida mulya. Layu, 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 layu. Ngantot ginjal wiwi. Mas Tegion. Sajake nyoto Kabeh welingku rena lan wengine Jangan digembok aja padha sakala pandane nyampe Sida mati sida mulya. Bumi Ase Mbak Eli Remawati sehat selalu. Kersing gede dhuwur. dasar bagus pasuryane semanis oyo kabeh iku ning dalam aku tansah mangan samangane iso ketemu nanging
Cek.